Mbak aku mbek mudin, aku ki wis roh kok iso. Papiyen, Nek. Pertanyaane lha yo paling ngene iki lho, iki eneng dari netizen iki wis mesti yo iki. Delok kan sak ngono neh. Kuduwe aja bus kok rokok aku lho. Duduhe mbus rokok kuntek. Ya seperti ra ngono. Ngono sing artis kok ya. Masa mentok lho mek kancane. Dok, terus dok. Bedaku lho. Bare ngopos kok lho. Iya Pak, bensin terus iki lho. Kimi. Eh? Iya lah, Mbak. Tak terlalu Ten roasting, oh nek dhek roasting bahaya bolot, jok. Ben aku wis di roasting lagi, Mbak, na roasting le. ini asline ngono mbayang iki semua. Buyat iki delok wae kemlet. Takoni Mbak Yanti ku lho asline iki di perasaan apa ora? Ya, ngono kuwi nang terus pertanyaan apa mau tak jawab piye terusan? Ya wong iki lho maca lho, nere to, ora percaya. Alah ya karep dhewe kuwi pertanyaan karep dhewe kuwi kok iso. Ya model ora percaya aku to, Bos. Ya ora aku nembek kowe iki blas ora percaya saiki oleh kok iso. Lho, dari Mas Fandi, ngono ki ya tau trik Mbak Yanti po ora, Bos. Ya ngono ki lho pertanyaan apa neh ngono ki Pandi kuwi. Pan kowe kok rusuh le pan suwe-suwe. Nah iya ngono ki aku mbok mengi dhewe salah. Sing berwibawa ngono lho, pertanyaan iki sing berwibawa ngono lho. Ya nek ya wis, hari iki ayo nek. Ngono iku saru lah iya. Nah iya saru. Nek saru ya pol saru, nah piye wong ayo pertanyaan. Malah kok dadine pitenah. Lah iya kuwi lho. Ayo. Lah ijo wae wis tak kok kono kok iso lah ijo wae terus. Aku ki maca otok kok. Wapuk misane kok. Semangat matamu ne mat roman. Para gemina awer. Ki kok iso gumedhing nek Mbah Rahman wae piye to Mbah we? Nek sanding mengen aku ora diwangi blas yo. Ya, aku siaran. Ala ora man sepurane. Wis ora sepurane Mas Rahman. Sawer no. ya masa wedi be Mas Rahman iki. Aku wis wedi yang sawer wedi Mbak Rahman. Adol apa Gus? Adol sanane kok iso. Ora diwaca. Lah wong ki piye le bolo? Kon maca kabeh. Yo kan maca kabeh apa yo karep dhewe kuwi kok iso mbok waca. Takoni Mbak tak opo neh Mas. Ki lali aku Bus, ora masuk iki Mas Rendra Pratama. Absen Mas. Ora tae ngono. Asik-asik. Oh, asik-asik kok bu, ora lab. Kampung baterai ku jaki iki. Jebintalan panen turung lho. Wis panen turung. Urung panen, Mbah. Panen kacang winginane tapi wis didol mbek cabehku san. Rambut jero apa, Bos? Eh? Rambut jero apa? Lah wis mbek Mahmudin ngono kok, Mudin wae kok. Urung ngecer Lombok barang lebar. Lombok ning kene ra tuwa, Mbah. Reseki wis bar tuku iPhone 15 anyar, Mbak. Jare sapa? Jare sapa? Oh, iki Wak kuwi wak. nek tikus iki padha wae akeh, Mas. Ngene. Oh, tikus ning denggon ya eneng lah kok. Ha iya. Glowing wajar. Ngene. Bus kate sowan nang Pak Yanto ki, Mbak. Yanto sapa? Kiblat kok. Topi apa ngono lho. Mas Rendra, terima kasih Mas Rendra. Wah, kowe kan medun Yantin. Yanti ki opo kok iso ngongkon wong medun? Iya. Sengen deh iki. Aja direken Mas. Wis lah aku memang Mbah Mudin iki wis to. Bolos 20 tahun kok iso. Jaluk
jaluk sepur bus ora dikai ngene kok jaluk topi ya lho bu kayak topi lah bu tet nih Pane. iki lho blondok lho sorene seket plecet wae Oke, ini kok sih. wis kok males delok bar ki kok ki piye Mas Pratama piye Wis. Mbah piye Oke, ini kok sih. ngeterote ode blondok HP ki lho Engko orang yang maksud ini. ora rengel kok ora Tuban kota kok ora sedorok rengel kok Memang di lo. oke mari kita komale Memang di. bae wong rengel kono kok Mbah Kok depan kota. nah dekne tulisan BCOD ini Tuban kota sisan Ngapusi kuwi mbak coba percaya dari lu. ngapusi piye le kok iso ngapusi iki wong dikandani yo emang ceritane ya wis ngono ku mang kok iso piye kok ngapus makasih Mbak Yatmisop aduh ketua dikit topi aku Wis bar kok Bojonegoro. neh to masuk kok sitok trok we Tere bina beri lagu kok ngono Bang makasih Bu Yatmi Anji bos. तेरे बिना क्या वजूद मेरा तुझसे जुदा kan हो जाए Terima kasih mas. Wis nyanyi apa tak kono? Aduwe. indahnya ya nama tuan Pak Wis.